Niwang sukmana mangedi luwih. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Badranaya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak kok diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendhapa Kabagongan. Padha raharja sapraptamu, Semar. Ha, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampeyan rawuh mrene iki sing dadi tuan rumah aku. Carane kraton aku nalendrane, sampeyan ratu sing rawuh neng negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu, sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantenan cah siji kae jan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bar ngisak aku tok kon tekan neng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah beseke endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko jak omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing apik-apik ora tau gelem, nek ana tulisane genduren menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti ora mengestoni. Sekali-sekali ora masalah. Nem wonten dawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, lha iki apa? Nang ngarep dhewe iki mbegogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tuwa tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolane Badut ora. Iya, nem tak tampa. Pangestune bapak tampanana ya. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan Rama. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne maratuwa teka kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempeme. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Ah iya, iya. Nala gareng padha raharja sapraptamu? Kamas, kamas telek. Nala gareng padha raharja sapraptamu? Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Ha, pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petruk, slamet, Truk. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kowe ya Le to. Ma, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendheng. Pendhapa separo, gendheng separo seng kok. Kowe iki ngece. Slamet tekamu, Truk. Slamet. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalahke aku, Pak. Nyalahke sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi diluputke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Heeh. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wis sesuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana, njaluk ganti. Wis kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa ki ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ah iya. Andra ingkang puspita. Kosek kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sithik. Terus lagi mengko hanjrah ingkang. Wah iya rung tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nilik ana nang jero omah, wis ana semen 3. Ngiring omah kae wis ngrumpokke krakal aku saka kali. Iya. Ah, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karang Kadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat Pringapus wis apik kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki Pringapus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Mongko ora mili. Dadi siji sing marai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese keresikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ha ta, Mir? Heeh, heeh. Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik, kuwi bakale nuwuhake kesehataning raga lan jiwa. Heeh, heeh. Nah iki arep do tak jak ayo to. Padukan Pringapus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyup. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat ki ketok le panas banget ki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon ki wis menipis. Ozon ki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lah kok iso omong kok radong. Ozon ki apa to? Nem, ozon ki apa? Ozon nika pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Heeh, heeh. Ngono ta, Pak? Heeh, heeh, wis. Mbah, perkara bener apa luput, sing penting aku iso njelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Heeh. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek mbangun fisik ana ing desa Pringapus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong. Merga jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa Pringapus sing ayom, ayem, trentem niring sambikala uripe kebak ing kabungan. Ha ta, Pak? Iya. Anjreng ingkang gosek-gosek. Ora kesusu to. Bola-bali kok mung hunjrah, henjreh, hunjrah, henjreh. Ya apa ya, Pak? Kok sige, kok sige. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ah iki, iki ngene. Rawuhe Bapak Nala Gareng karo Bak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak. Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sik sing dadi pengareping desa Pringapus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku. Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa Pringapus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luwih becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nah ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul le. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse didol sisan. Dadak rekoso golek ramban. Terus, trontongmu didol. Ah, cuma. Moh ae dienggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ah iki aku nyuwun penganu apa igo pretekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakake iki bisa kelakon? Heeh, heeh. Ning aku moh ngebot-boti para kawula. Aku moh njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Moh aku. Aku pengarepe darani wong tipis. Ning asline ya tipis tenan. Sik, nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sapa? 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 Kowe iki rak ndek bendara to? Ndara-ndara Pandhawa. Ndara-ndara Sinuwun Darawati, Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik, luwih-luwih kowe nganggo sapa sral. Apa, Pak? Sapa sral? Mari jegos e pro po nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dana saka ndaramu Pandhawa. Aku izin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku. Aku mau aku. Lakon lan orane nggonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak jajaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen, Tru. Nek carane ngenten menika kula emoh, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula emoh nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyol-tanyolke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Hendra ingkang nah iki puspita rum kasiliring samirana mrih. Om sekal kadung oh ngas kandanyo oh om maweh raras retnaning griya om Susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biyawarake mring kawula sak desa Pringapus tak klumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa to sistem. Sound system, ha? Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat sarana aku mbangun Pringapus. Ning barang aku nglumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya ora bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak? Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu ki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecor, ngecake semen telu kae. Wis nek semen telu ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedya 150 sak ngono apa piye apa 200 sak. Nggo tuku gundulmu piye? Malah nesu to kono diomong kok malah nesu ora. Amen telu e. Oh, kuwi adol pit. Heeh, ya piye gong piye aku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng, aku ya wong ra duwe, bapak ki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol apa-apa supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, lha edan. Aku ki wong tegelan kok. Santai aku. Ning ya mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun Pringapus sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok e, Tru. Oh iya. Balok, balok wak kayu rumahmu. Karo tak gaweke teh tanpa gula ayo saanane. Ning sing arep dienggo srana mbangun apa coba? Heeh. Mongko mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi. Sing WC umum kuwi. Oh. Mengkari ngedeke, mengkari golek wesi. Wohe. Aku iki nyolong entuk loro e. Wong arep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis ora apa-apa to sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya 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 iya. Lah terus arep kepiye? Piye Mer? Ra meneng wae ora mencap-mencep kowe iki. Aku dhewe nggagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong ki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan, endi sing arep gawe WC umum, endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ayo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku ki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel, ning nek ngerti gegayuhamu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku, nek nganti apa sing dilakoni anakku ora kelakon, kowe wirang. Apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar? Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora mung mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku soalé, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu moncrot yo. Kandhani kok mesti sembrono. Hah? Mumpung saiki durung kelakon, mumpung saiki durung kelakon. Kawula Pringapus desamu kene klumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek dana prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kowe ngecor. Maksude wektune. Wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi, 4 sasi supaya iso klakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur. Merga aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur, tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mung entuk tinggalan kok didol ora masalah. Wis payu e, Pak. Lah rak tenan to. Badut tenan kok. Iki mung kari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk piye le iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk 3 dina kas iki wis payu. Ah, mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Ah, nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan tenan kok. Kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Njaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke dhuwitmu. Isin aku, Pak. Wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eneng tenda cilik mau kae. Ah kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Le nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Oh iya. Ah iki membengkak meneh malahen. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wah. Sing isine nanas apa gedang? Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas ki nggo giling apa? Giling mripatmu ki apa piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Ngene wae, Pak. Bagong ki anake bapak. Iya. Bagong ki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku ki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi mung lair tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong ki meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe. Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak ki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak ki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak tak takoni, Pak Bagong enek kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak ki wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae idu geni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggonmu mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, truk, mar. Aku arep omong karo kowe. Heeh. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa Pringapus, isen. Mongko tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Es. Ngendika sing apik. Kowe mundur 6. Tutuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, oh. Ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane, aku munggah nang kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok menggue gegayuhan kok ora kelakon ki, dewane sing ora adil, Mar. Sidhem jroning pasewakan Wadya kung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama mango-mango mangonengi lir wuwu sing duka cipta berebuti mandana raras ing ong ong. Nalika semanten wus kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara dase ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging angucap sak pikajenganipun piyambak. Langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning kayiwangan Suralaya. Dados sempoyang payingan sangganing para widodara widodari para jawata, para dewa, para dewi krana midhanget prasapaning Ki Lurah Bagong tumiyup saking dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing bale wismaning Ki Lurah Bagong. Mendha alon tata trapsilanira ngecumaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta Yen ngandika magawe obranta. Om. Ing. Om. Wong iki nek dikandhane ora nggugu ya wis kaya ngono kuwi. Bareng Bagong muni aku trima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Warataya. Iwang Pikulun Bathara Guru Tru. Wah, Bagong iki kandhan-kandhanane ngeyel. Ning ora apa-apa. Mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak. Ah iya ya muga-muga iso dirembug. Kok ana wong kok malak? Malak piye? Kancane tangane loro kok iki papat. Lah edian tenan kok. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid e ngenteni ra ya cilaka to. Wedhus, wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Progo. Kulon Progo ngendi? Ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cacak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manik Maya. Ya Jatimurti. Kuwi adine bapak. Wah. Slamet, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Ong wilahing. Lho malah janturan. Awigno mastu namat sidam. Bagong halus banget. Wangsulan, wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun, Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Pak? Ulun ki aku. Antil modar kowe. Jare Semar ganti ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene-ene tak andani ene. Basa dewa, heeh. Kuwi nek ngarani aku ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun, kowe kita. Kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem ulun kuwi aku. Ah, telu saiki. Ki ulun ulun ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibol telu ya ora masalah. Pak, kowe iki wae sing ngendika, Pak, nek Bagong ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa guru? Kula ingkang sowan Kakang. Iya, iya. Slamet tekamu. Basa Mir. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk om kok ora diwangsuli. Kowe aja nyeluk om. Kuwi iki guru adikku. Slamet tekamu, guru. Pangestunipun Kakang Semar. Niring sambi kala. Kula ngaturaken bekti Kakang. Ya tak tampa, tak tampa. Bekti kula pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun. Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nala gareng ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Wah, kitane tambah siji. Reng reng reng. Ngapa? Kowe raku grup kita. Iya, sakarepmu, sakarepmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Iya iya, Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana kebat kita tampani. Telu. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, gareng ki curang kowe. Mau melu grup ulun saiki grup kita. Sing positif lho. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersa paduka Pukulun saking kita Pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten wigatos menapa ulun? Kita nyuwun priksa kalawan jeneng jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ki ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kyai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kaliyan Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wongsal wangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngidoni uwuh ora kobong. Aten nek idu dadi geni do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas, tak idoni nyas. Maksude idu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi andados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami keplajar nungsang puyang ninggal dhateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg rungkat bali Martyu Kundha. Nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndawahaken prasapa. Ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Boten ateges kula wantun dhateng Kakang Badranaya, namung Kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong. Mila dinten sakmangke kula piyambak mboten utusan dhateng sinten-sinten, namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun Panakawan Bagong. Sakmangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali Martyu Kundha manik Kakang Semar. Kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing oh oh pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja. Mula guru mbok ya aku wene ana. Wene ana pangapura. Ora Bagong sing njaluk pangapura, ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru. Supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan. Aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibakake sumpah. Aja ya Guru, ene ana pangapura. Ngopo to, Pak? Aku arep dijak nang ndi ya, Pak? Kowe arep digawa nang kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki ngapa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beta wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngopo e, Pak? Ngopo e, Pak, kok ngopo e, Pak? Terucat. Ngopo e, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru nang kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tate suki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat nang kayangan nek ora entuk prabeya nggone bakal mbangun, ha to. Aku ra elek-elek karo kowe to. Lho edan. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun nang kene kok. Aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar. Mula nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke nang kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Asik. Lho. Aku urung ngadus dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra Dimuka ki apa, Le? Candra Dimuka ya apa? Candra Dimuka ki neraka. Waduh. Ngapa e salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ame sumpah kok. Mesa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong, pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa. Jalaran prapta ulunana ing wismamu wis nganti sak kathahing para Durandara, para Jawata ingkang bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalilah dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek, kosek. Kosek. Heh? Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Ora. Hah? Ora. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan nggone kanggo nglawaton ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Buta mbales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ora ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan. Mula nek nganti aku arep digawa ning kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to? Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya budidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ming merga mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu, aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumrap ing kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to? Hah? Hah? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya kowe. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing Janaloka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak mung kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah hatimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe njangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhakake kula wis ngirit wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalekke dienggo menerjang. Mbok ora usah omong kok aku sesuk mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karu-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto wadyabala Durandara wadyabala dewa. Lah lak tegese dewane do ora ngopo-ngopo to. Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbuh Bagong, mbuh Gareng, mbuh Petruk, mbuh Pandhawa, mbok gedhek-gedhekke permasalahane, mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrihmu bisa njangka ringkihe Semar. Bagong tak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen nang kayangan. Waton kowe iso ngglindhingke mestakane Semar. Waton kowe iso ngglindhingke sirahe Semar kakangmu iki, boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kula besmi bali rismanipun Lurah Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun, Pak, sembah nuwun. Nek mboten nonton Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki anu Pak, bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge, Tru? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip, menyelam, menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki prabeya nggo mbangun desa. Ha to, Pak? Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilairke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki prabeyane, aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ha ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonamu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro, dalem Pak. Rene. Bathukmu ndi? Nggih. Mungsuhmu engko ora baen-baen para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-mbunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temama. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temama, ora. Disuduk keris ya ora temama, ora. Di serkel ya ora temama, ora. Gleleng iki aku arep ngajar dewa-dewa, Truk. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Ngene. Loro dikeki kok aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat padang ya, Truk. Ketetesan soalé ngono. Kula mboten lega raos sing manah kula. Menawi mboten mbelani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepuh, kula nyuwun dipun dilat supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin. Ah iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokra bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo ki Lurah Semar kula aturi ndilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem nun bathuk. Oh nggih. Lali kula. Nyuwun pangapunten Bapak Semar ngen bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ki ngene wae, Mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ora menang sapa? Aku wis 2 sasi ora lho, Mer. Kowe kok kumawane ora. Kekudengkelmu, Mer. Wong penyane kula niku kaliyan bapak menika sampun kados anak dhewe. Ampun de panyangkra sing mboten-mboten. Niki ming demi keamanan Supaya mengke wonten dewa sing mlebu wonten ing bale wisma panjenengan menika kula ingkang adepi. Kula wusu. Oh, bojomu iki anu apa gong biyen olahragawan pencak silat to? Heeh. Wah, kuwi pothok biyen. Ngarat boto papate prel ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk 8. Oh, kerupuke aku wae kuat lho. Mung kerupuke kok dipamerke. Petruk dalem, Pak. Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku weling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus nggen pundi? Ngantemo di ngantem dewa kuwi dada medhun. Dada medhun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medhun. Ya, Truk ya. Ha iya. Omongi. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Kuwi le mari 3 dina ora leren-leren. Nganti suwane matuk ngono lho. Bagong. Awe pusaka e. Ha iya. Kelemane nang kono kuwi. Nala Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Sendika ngestaken dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestaken dawuh.